Hello Purun, investor lan pedagang. Layanan analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso. Kita suges sinau kabeh pratandha saka perusahaan ing pitakonan luwih sak tenane. Saiki ayo ndeleng indikator dasar organisasi saiki Insmed Incorporated, ticker INSM. Review iki adhedhasar data saiki wiwit 22 Maret 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Insmed Incorporated kalebu subkategori Pharma Holding, 111 organisasi njupuk bagian ing asesmen kang banget wakil. Goleki tabel pesenan adhedhasar asil video iki. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 9,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori, 1,2 terms. Yen sampeyan katon banget jembar, ing kabeh pasar kita ing umum. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham ing total yaiku 1,9 poin. Marang skor minus 9,5 terms kanggo perusahaan Insmed Incorporated. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Insmed Inc lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Insmed Incorporated nuduhake owah-owahan 205,9%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 7,4%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Insmed Incorporated punika 14,47 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 3,17,8 miliar. Insmed Incorporated duwe bagian 0,455% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $27 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $492 miliar. Insmed Incorporated minangka bagian saka 0,055%. Sakwise nggawe perbandingan saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Insmed Inc ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,455%. Regane buku 0,055%. Iki 88% kurang saka nuduhake nilai exchange. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori minus 1 titik. Utang organisasi sing diteliti udakara $1.238 miliar. Kewajiban finansial kanggo nilai buku 458,5% saka ekuitas. Asil ing kewajiban finansial perusahaan, banget minus 2 terms. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo laba cocok karo 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 42,9, kang akeh samsaya awon saka rata-rata kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi ing subkategori, banget minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $914 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Lan iki negatif kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 39,8. Rata-rata subkategori yaiku 5 lan 696% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori minus 1 titik.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $360 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Kang banget olah kanggo prospek perusahaan. Evaluasi prakiraan indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori ala -1 poin. Wates -251,3%, karo rata-rata ing subkategori 11,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 262,9%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, -0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 0,142%. Iki 220% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing rega pasar saiki perusahaan Insmed Inc tinimbang menyang revaluasi. Jumlah modal kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $11.381.000. Dene kanggo subkategori $3.563.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 219,4%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai $718,900. Rata-rata ing subkategori, $83,100. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 765%. Ngira-ngira bati kanggo saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori, tolerable, -0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $286.000. Ing subkategori $715.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 150%. Ngira volume dodolan kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, -0,5 poin. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 8,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,5%. Iki regane saka remet singkat. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 58% kanggo perusahaan Insmed Incorporated. Dene ing subkategori tingkat iki 52%. Potensial enggo bareng saka subkategori sing dipetik kira-kira padha enggo bareng Insmed Incorporated. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $79.91. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $97.55. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 22%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh ing pancasan mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis saham Insmed Incorporated. Sistem informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan sel ing rega $79.92 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif kurang. Evaluasi organisasi ditindakake adhedhasar pendekatan penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 57,1. Mandeg mundut disetel ing 102,74. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur transaksi kasebut didandani kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 21 April 2025.
utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker FE bakal dadi pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Pesenan liyane tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen penonton sing paling keren.